Ayo. Yang punya bos botok. Akang Kendang Om Paijo Istuka. Juga ada Mas Doko. Selaku tamburin Mr. Tony. Terminal Madiun Ngawi. Kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran bakul botok ana ning pinggir Brabadan. Terminal Madiun Ngawi nggih dolanku. Ora bakalan aku nglalekake. Ambien jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Apa kowe ra krasa tak paten sabendina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Ayo lah Asik. New AR iki lho. Bakalan aku nglalekake. Ambien aku duwe pacar, anake Pak Tukiran bakul botok ana ning pinggir Brabadan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku. Ora bakalan aku biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ayo Bapak Mas, aku kangen karo sliramu. Fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Elus fotomu nang dompetku. apa kowe ra krasa dapetin sabendina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa dapetin sabendina ra bakal ilang nomormu ning HP-ku. Oke, matur sembah nuwun Bapak. Oke, dua lagu.